Pun nggih kula terangaken nggih masalah rububiyah, masalah kepangeranan. Di kita kudu yakin, enul yakin nak wong Kristen kuwi nyembah pangeran nggih. Tiang Yahudi nggih nyembah napa? Pangeran nggih. Tiang-tiang apapun nyembah pangeran. Dan tiap makna nyembah itu pasti secara simbolis, nggih, secara simbolis. Itu ada tempatnya. Misalnya ada yang nyebut itu sinagog utawi niku gereja utawi niku napa nggih wonten mawon guys. Napa pagoda napa mawon pokoke kabeh niku ana tempat ibadah, tempat napa ibadah. Terus ngendikane pangeran niki biasanya didamel dalil-dalil tiyang sing radi-radi sekuler. Allah itu akan menolak, membuat keseimbangan satu kekuatan dengan kekuatan yang lain. Umpama ora ana iku malah sistem ibadah kocar-kacir. Terus nah ayat sing umum kan walau la dafu wa nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil napa ardu. Dadi mulane niki ngaji ni rungono tenan nggih. Terus konflik itu barokah. Sing boten barokah nak nganti paten pinaten bigori hakin. Tapi nak tukaran itu barokahnya. Ora cocok nih napa barokah. Karena misalnya gini nggih, andekan semua toko itu sepakat, itu nanti harganya tinggi semua, korbannya konsumen. Berhubung ora cocok jor-joran rego, akhirnya banyak sing banting nopo? Banting rego. Berhubung ana banting rego terus jor-joran kualitas, sing enak nggih konsumen. Karena banyaknya persaingan itu sing enak nopo? Konsumen. Begitu juga menyangkut sistem sosial. Banyak partai politik sing enak konsumen. Apa meneh nak sing kiai sowan kabeh badhe. Lah nak caleke sitok ora entuk sitok. Lah nak pirang-pirang entuk pirang-pirang. Masyarakat nak caleke sitok ora entuk amplop sitok. Lah nak papat amplop papat. Tapi yang kok iku mau dosane bodoni wong papat, paham lho kan. Jadi yang entuk amplop papat tapi bodoni wong papat. Lah nak milih sitok berarti bodoni wong telu, paham nggih. Tapi intinya sistem sosial yang variasi itu baik. Malah kula pernah neliti tentang sunnatullah. Ndak ada bangsa terhormat kecuali mbek pangeran diingatkan butuh bangsa sing boten terhormat meskipun menurut pandangan manusia. Ketika Rasulullah didik tiyang Mekah supaya sopan karena orang Mekah zaman itu sudah mulai bangga dengan Nabi Ibrahim. Sudah mulai agak-agak bener gitu dengan bangga duit bapak tauhid namine sinten Nabi sinten Ibrahim dilingno. Kowe iku nak ambek amat sing apik. Mergo ibumu iku amat. Go Nabi Ibrahim niku angsal siti sinten Hajar. Hajar iku napa? Amat. Lha ngono delalah keturutan zaman Rasulullah niku garwane songo iku di antara sing duwe putra iku malah garwa sing Maryah napa? Kiptia. Niku nggih hadiah sange Raja Mesir. Dados pangeran ngoten. Kadang wong mulya mbok anake presiden, mbok anake kiai gedhe, mbok pejabat ning Jakarta. Ngledhek ku seneng prawan dhuwur gunung. Kadang yo anake bakul sabun, mbok anake bakul mie ora roh. Iku pangeran ya. Kowe mbok arani iku kelemahan nggih mboten saged, pancen sistem sosial akan diatur sedemikian rupa. Presiden mletene ngono iku butuh suarane ruhin. Nek gak ngono ya ora dadi napa presiden. Dinak wae caleg-calegan ngeten iki wong-wong pejabat butuh kiai zuhud jare dongane mandi. Mbok kiai zuhud wae bangun musala butuh proposal. Iku wis pangeran. Dadi mulane ora kena mbok welehno ya ben iku kersane napa pangeran. Mulane sebagian ayat itu luwih jelas oleh nyindir. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatil yattakhidhan wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajatil yattakhidha ba'duhum ba'don napa sukhriya. Sukhriya maknane nyek-nyekan, mboten trimo ngatur tapi napa nyek-nyekan. Manusia ora nggon nyek-nyekan. Misalnya sekarang begini. Kamu melihat presiden orang terhormat, menteri orang terhormat, buka lawang era gelem. Tapi nak buat delok, mletene ngono kok mangan dhuwitku. Perkarane mereka digaji dari uang nopo? Rakyat. Tapi rakyat mbok arani lebih terhormat timbang menteri apa-apa dilakoni dhewe. Mangane kangelan ruwet. Begitu juga wong mlete-mlete sing dadi pejabat, ya kadang kecoba seneng wong wedok sing wong desa. Begitu juga kiai, wong soleh.
Wis pangeran. Mulane sukhriyan maknane nyanyian. Mboten trimo pengaturan mboten napa? Sukhriyan. Jadi bahan tertawaan. Sama tak ceritani, saya punya diceritanin orang. Di antara pertimbangan pesawat Boeing bikin pesawat banyak, itu antara yang dihitung tuh ngitung haji. Jadi nggak ada transaksi pesawat terbesar penerbangan kados sistem nopo haji. Jadi kira usah cilik ati, wong Islam kaji butuh pesawat gawean Amerika. Ketika kue cilik ati ngono, ternyata orang Amerika gak iso mbayangno larise pesawat tanpa nopo, ono nopo haji. Lah sing luwih butuh sapa iki? Sing kaji butuh pesawat. Pesawat operasional nggih butuh konsumen. Rupa-rupane terbanyak nopo? Haji. Kira oleh protes sing ngene iku wis pangeran kersane ngono. Dadi umpama ora ana sistem sing saling membutuhkan, saling salah paham iku malah donya tutup. Mulane wong ku senajan to bener ngendikane Rabi'ah Adawiyah kudu istighfar. Imam Ghazali nak nyontokno ngeten butuh istighfar. Contohnya sederhana. Ana polisi mbek kehakiman iku baru kaya wong konflik. Umpama ora ana maling ya ora ana polisi. Umpama ora ana konflik ya ora ana kehakiman. Di lembaga-lembaga sing terhormat iku baru kaya sebab sing ora bener, paham. Lah mulane nak sok bener keliru, mulane do kualat dadi pejabat. Dadi perkarane iku kadang lembaga-lembaga terhormat iku berangkat saka sebab sing mboten napa bener. Iku pangeran. Jadi polisi itu dianakno mergo banyak kriminal. Berarti polisi lahir kok kriminal. Kriminal butuh polisi. Lah umpama ora ana kriminal agak butuh polisi. Terus ana tentara, mergo negara iku ana konflik, ana genting rawan diserang negara liya. Terus ana tentara. Barake ana genting, ana wong untuk gaji PNS mergo dadi napa? Tentara. Suhaka ada pangeran gawe, malah jogeman tentang pangeran keben sing duwe ngature ngono. Wis meneh. Lah nek ana gaji istighfar, kok kadang dadi sebab sing salah. Ya terusno ya kena kan kiai untuk salam tempel mergo nang bodho. Lah akhire muga wong pinter kabeh ora entuk napa salam tempel. Lah nek kiai waras nek disalami tempel istighfar, mergo rodok musibah, paham gitu. Lah nek kula termasuk syukur, kula dadi kiai sing rapati untuk salam tempel. Mulane ra disyukur kula perkara rapati musibah. Mulane kaya ora usah dadi wong alim-alim tahqiq kemarin antuk salam templek ngrasa hisab, paham gitu. Dadi malah diamalno macam-macam. Iku pangeran gitu. Terus pangeran ndambal manusa niku wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din napa darajatil yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Sukhriya iku nggo nyanyian. Lho nggih to, saiki misale sampean hafal Quran, larise iku ya mergo wong sugih. Ora iso mbok arani ngapal Quran buta wong sugih. Engko wong sugih lalah ditakdir buta tenan. Mbok digo jimat, mbok tabarruk, pokoke buta. Pejabat ki ngoten nang gerwaya pejabat sowan kiai. Tapi kiai ini bangga ya ora kena. Engko ya ndekne sing buta. Jadi berarti buta. Pokoke walhasil iku ya ngoten iki. Tapi umpama tanpa iku dadi hancur. Yo pangeran dadi lahudimat suami wa biya'u wa sholawat wa masajid karufi asmuwahi katsira wa la ansurana wa napa mayansur. Mulane zaman Rasulullah sugeng niku nak damel contoh niku kowe mbek pembantu iku apik endi? Jare Nabi umpama ora ana pembantu kowe ya ora iso nglakoni penggawean. Cuma wong iku ditakdir pangeran dadi napa pembantu. Mulane kula nate maos tenggene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang begitu ya dakwah. Misale kula sedekah ning ruhin 10.000 utawa 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing di sedekah. Iku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Jadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek di perasaan ngekeki kowe kok otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemane saiki josono sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngaten, kowe nyimpen dhuwit ning BCA 1 miliar kan tetep 1 miliar. Ning BRI 1 miliar 1 miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undatnya jan goblok tenan. Lah mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat.
Berarti kan mau koyo kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok mbok subuk somben kan. Berarti ke sedekahane rugen 1 juta iki anggap bae mbok subuk somben ning putih akhirat. Mau mbok titipno rugen. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhirat. Lah sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adha sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis kok aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kula ora sejenis itu, paham. Nauzubillah, kampungan mulang ngoten ruwet. Dadi bento, ngoten dadi napa? Bento. Lah iku latih ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampai ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye ngaji ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Artis sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk dhuwit kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu, paham? Iku pangeran. Jane nggih tontonan, iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ketika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggo wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggo WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gledek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Lan ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Ini kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda ya. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang itikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nah, ana kesasar sing ditakoki sapa? Misale wong kabeh seneng ning masjid, terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis wae ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis, liyane ben ning omah. Nah Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, betul ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nanti kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahudimat suamiu wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismu wa katsiran wa la yansurun nawaw napa mayansur. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar.
mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Dan ini yang agak sensitif kalau terangno nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane apa? Urusan. Manhiyun munkar maknane aneh. Jadi munkar maknane apa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane apa? Dikenal. Munkar maknane aneh. Iki rungono tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, wong ra bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda motore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk, aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan ya. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus Nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh ini rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ora mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum ora seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, ya Syuaib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wa ma anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ning rat wis tak siksa. Wa ma anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Syuaib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Paham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan terhormat, supaya masa-masa dakwah disalahfahami itu enggak sampai dibunuh. Jadi kasus Nabi Syuaib kaumnya napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina bi'aziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wa ra'akum napa diriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuwan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan ya. Kalau begitu, ya. Terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat paham, tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten apa-apa nak menawa barokah ngaji niki sing melarat teman-teman dadi mboten sida paham nggih niki mergo barokah fatwa niki.
seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, ya punya apa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin, utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam, kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat di salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep salat itu masalah. Kamu kangelan kan salat.